Aku mundur. Kepiye to, Gong? Aku mencari-cari dirimu, yang golek awakmu. Nalah ketemu pigareng nang kene iki, ya aku bertanya-tanya dalam batinku, kemana dirimu berada, Gong? Iku aja ngono, Ndul. Lah piye? Iki ngono ape tak jak rembukan, Gong. Aku golek kowe iki nganti puyeng sirahku, bingung pikirku. Bagong, dalem Kang Gareng. Satemene ngono kowe mau berkondi to, Gong. Ngene Kang Gareng. Ya maaf aku iki nganu kok Kang Gareng. Aku ngantuk. Ya piye? Pas iku aku ndek bengi nganu kok Kang Gareng. Lupa. Iki ngomong piye to, Gong? Kok teko ndek bengi lupa iki sing lupa apane? Iya, Gong, critake sing kepenak, Gong. Ngene Kang Gareng. Aku lupa. Aku keblabasen turu nganti tekan subuh Kang Gareng. Padahal Kang Gareng, aku belum sahur. Iya. Bagong, Kepiye, Ndul? mula-mulane to, Gong. Nek begadang iku ya ndelok wayahan. Kok nganti keblabasen iku kan mestine kowe nek bengi-bengine olehmu lek-lekan iki mestine kuwengan to, Gong. Ya piye? Pas iku bengi aku ape turu. Tapi nan aku gak bisa kok Kang Gareng. Ya. Bagong, dalem Kang Gareng. Pantesan tak salah masuk kene iki mripatku rada mriyut-mriyut, Gong. Pancen yo ngono kok Kang Gareng. Aku lemes. Tapi aku tetep semangat Kang Gareng. Ya